Kula aturi emot diwaji. Kula aturi emot diwaji. Yung. Panjenengan tan emut Purwomadya Wisana tangek ki lho. Ambruk jroning payudan tan emut Purwaduk Sina. Gumbira ingkang unggul yuda. Bun. Bilungan Aku petuk prajurit sing cebol dedeke. wonge kaya ngapa? Dedeke ora damirwa. Cebol kepalang rawisi tumpang sung semadel talingan. Nah. Pon niku cekak. Wonge mboten pati dhuwur, wonge rada bunder, kulite sawo mateng. Yo. Nganggo kacamata sengket sisih ta? Aku ora ngerti nek kuwi lho. Kowe kok ana prajurit Ndrawati kok kacamata sengket sisih iki sapa? Nek menawa kentung Ngawur wae kok. Kuwi kok Setyaki jebol kepalang kowe. Wo, koyo ngono ngono. Ngerti. Niku satriya nglesan Raden Setyaki. Nek sampeyan diterus-terus tanding kalih niku yung kriwikan dadi grojogan guyon dadi tangisan. Cilik loro gedhe tumekaning patika, Gun. Wirang bebarang nganti kalah karo Setyaki kok. Wah kok ngoten. Mergo aku mung didhawuh, ngestu padha dawuhe Sinuwun Prabu Buma Sunijo Narakasura. Setyaki tatar kadek dayane. Wah, nggih panjenengan isih ana sing gawe natar ditatar ya lho. nggih pun mriko nek kira-kira tasih ana kekuatan ora ketang sithik nggih digunakake. Nek wis jeh kuat, nek wis ora kuat, napa ajeng beto jamu saka nggen kula? Kowe ndek jamu apa to, Lung? Aku ki jamune marai kuat tanding kok kowe iki. Wujute biru. Wedhus ngono wae. Ora urung kok rono ku jlontrunge kok. Kowe iki ora ngawur wae. Wong tuwa bareng diwehi kaya ngono. Ketek tenan ora. Ngawur wae ala mesake wong penggambang wis tuwa kowe obat kaya ngono. Mangsane mlaku ya dheyek-dheyek wae. Geguyon sakarpe dhewe semingkir. Keplo ana kaya wong gabur doro, surak iki wong adu jago. Ora iso ngendar Setyaki tutu Kumbarawati kok. Wangi putri kok tanding mawon. Sing ati-ati berarti. Wah. EO. Wah. Mati kowe. Wah. Ayo. Mokso calo banyu kowe. Barat kowe. Wah. Wah.